Assalamualaikum, ayo sinau basa Jawa. Coba gatekno pacelaton ing ngisor iki. Ana wong loro kan omong-omongan yaiku ibu lan anak. Bu, kula nyuwun pamit badhe bal-balan kalian kanca-kanca. Mulihe aja wengi-wengi ya Le, magrib kudu wis ana ning omah. Inggih Bu, kula mengke wangsulipun jam 1 sonten. Sadurunge budal dolan, aja lali mangan lan salat dhisik ya Le. Kula sampun dahar kalian salat Bu. Engko yen wis mulih tukana uyah ya Le. Sakliyane sarem napa malih Bu? Endhog karo gula ya Le ning warunge Bu Titi. Inggih Bu, mengke kula pundhutaken. Ya wis Le, yen budal ngati-ati lan aja lali peseni ibu. Saka pacelaton iku mau ana sing urung trep kanggo unggah-ungguh basa kayata kula sampun dahar kalian salat Bu, sing trep kula sampun do kalian salat Bu. Sakliyane sareng napa malih Bu, sing trep sesanesipun sareng menapa malih Bu. Inggih Bu, kula pundhutaken sing trep. Inggih Bu, kula tumbasaken. Kaya iku mau tulodo unggah-ungguh basa sing trep. Sakmene wae ya. Assalamualaikum.